Alon dhisik. Ora pangling iki lak Setyaki. Ya dasar Kamaranyata. Siamu rakya Kartamarma. Ya. Tumenggong Kartamarma. Sajak mrepeki lakuku arep menyang Kartamarma. Iki dina aku njaluk dalan. Iki dina aja dadi sesrimpetaning lakuku. Aku arep sowan ana ngarsaning Siun Prabu Sri Bathara Kresna. Yen besok kurang 3 dina maneh kudu rawuh ana ing Praja Ngastina. Iku yen gelem mbok aturi. Yen ora gelem mbok aturi rawuh ana ing negara Ngastina karepmu apa? Bakal tak rudha paripeksa Sinun Prabu Sri Bathara Kresna. Waduh omongmu. Sing kon rudha paripeksa iku sapa, Dik? Iku Munu Ratu goblok. Lan siramu iku menteleng ana kene iki gak ndelok mungsuhmu aku niku. Iku Munu Setyaki. Setyaki iku betenge negara Dwarawati. Pagere negara Dwarawati. Saben dina nek gak penggaweane perang iku gatel tangane Setyaki ku tak kandhani. Kakang yen boten wantun kula aturi mendelke mawon Kakang. Lho ya gak meneng-meneng ngono awakmu iku dulurku iki. Kon iki dulurku tak elingno nek kenek. Sepira pengalamanmu iku sik luwih akeh pengalamanipun Kakang. Mula sing ati-ati, Dik. Gak apa-apa wong golek mungsuh iku gak apa-apa. Tapi yo ndelok sing didedhep iku sapa? Nek prajurit biasa tumenggung biasa gak apa-apa kok sumbari kaya mangono. Iki Setyaki kok sumbari. Wong aku ndelok plirike mripate iki menglirik-lirik aku sia-sia dadak. Kon maneh. Barekan samu barang iku kudu diukur. Kudu diukur ibarate wong melompat kudu ngerti jangkae. Ibarate wong mlayu kudu ngerti ombone sepira. Nang wis dados anteping tekad kula Kakang. Kok kemlitimu ngene. Wong atase wong kono iki gawane karo bojomu nek njaba kemliti. Lengene ditatuh. Pupune gambar naga. Lengene gambar kala jengking, gulune gambar kelabang. Ana omah dikon ngono mbah bojone gelem. Sing dadi tekadmu kenek, anteping niatmu kena, ning pelingipun Kakang aja mbok bajutno. Kabeh iku wis pasrahno kelawan Paman Sengguni mo. Setyaki ana barang. Aku njaluk dalan. Aku njaluk dalam arep sowan ana ing ngarsaning Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Dina iki Sinuwun Prabu Bathara Kresna ora kena den ganggu gugat. Ora kena den ribeti. Mula wis dadi pakaryanipun Setyaki wis dadi penggawe aku ngayomi yaiku junjung aku ya bendaraku Sri Narendra Bathara Kresna sing tak jaluk mundura baliya menyang negara Ngastina Kartamarma. Atur ana ing bendaramu Sinun Prabu Duryudana yen Sinun Ndarawati ora kersa den boyong utawa ora bakal ngrawuhi besok sarasehan ana ing negara Ngastina. Adalah parat ibarat wong pelaku siramu dadi sandung aku. Ibarat wong melompat siramu dadi sesrimpetan. Setyaki. Sepira kadigdayamu, sepira kasektenmu ora bakal gogrok mulu salomba Kartamarma. Ayo, legane ngati apa Kartamarma apa Raden Setyaki sing bakal njebabademane bumi. Waduh. Sumbarmu kowe iso grajane. Momo. Gak melok-melok Dik, aku gak melok-melok. Kene wis mbram ngerti gepuki Setyaki kok nek kadang.
Bapak maju leganingan bagus tampanan tangan kuwi tak tandai katudayam bagus sing hati-hati sediaki kosok bali sing hati-hati sliramu
kurang ajar Setyaki. Ora biyen ora saiki anggonmu tumandang gawe kedadak menyatani parat. Tak jotos manengen endo mangiwa tak jotos mangiwa endo manengen nganti leno anggonku peperangan kena jempalaning tanganmu kaya ketiban musi gligen rasaning sirahku. Setyaki, aja anggap aku tinggal gelandang colong keplayu, maju leganing atiku Setyaki. Ayo iku sing kok jaluk. Iya iku sing kok karepno. Kartowarma ora enggal minggat saka bumi Durmati kelakon tak gawe tumbal sliramu. Wah, ladala. Sumbarmu kaya iso ndilat wesi abang parat. Sumbarmu kaya iso ngrajanging kamu kok durung kepara mesti siramu bisa ngandhangi pati. Surga dene uga mangkrak kaya dene gelap jejere manungsa urip ana ing alam donya dunya sifat lali karo apes. Yen wis tinekan apesmu barengi dina patimu najan to ilmu sundul ngawiyat tak kira ora ana manungsa digdaya. Pisan tak sepura ping pindho kala merta ping tulurat pengadilan awas tekane ngadil leno paningalmu sisip sembir tuna jungkat katurang tak candhak sebet nopo ing wuringin kurung lakon lebur kuwandam parat. Orang merapat siram sembah lamamu parah. Coba kan suara yang maju bagus. Wah.
ora kena den Eman Setyaki. Ora kena den Eman Parat. Aja mbok anggap Kurawa tinggal glandang colong keprayu tanding karo sliramu. Oh, dudu watak wong Kestina. Kadang-kadang Kurawa dina iki Setyaki ora kena den Eman maju bareng kroyo kroyo ayo mati sliramu Pak. Dobol garis digejrot. Dodo muntaplir tinebah cocoban mawingo-wingo mripat kocak ngono
mondar-mandir hidupnya wis mangala cakra branang wedanane kadya kembang warwari Weladal mula bener kondang kalukane Setyaki yen prajurit pengpengan mula pantes dipercaya dening Sunun Prabu Sri Nalendra Bathara Kresna minangka dadi senopati negara. Setyaki aja mbok anggep aku padha kelaru Kurawa. Anak murid Kanjeng Rama Begawan Cunda Manik sing bakal mengkang nyawamu lan ragamu barat. Apa melu barisane bangsa Kurawa? Dasar Kapuranyata. Yen siramu tambuh kelawan aku, anak murid Kanjeng Rama Cundala Manik, Putut Bramangkara sing dadi aran Putut Bramangkara. Dasar Kapuranyata arep ngaturi Sinuhun Prabu Sri Bathara Kresna kon rawuh ana ing negara Ngastina. Iya, pancen bener ora luput apa sing dadi ucapku Setyaki. Gelem Sinuhun Prabu Sri Nandara Bathara Kresna aku sing ora bakal ngideni elu. Dasarmu apa? Awit Kurawa ana pikiran kang kurang becik, ana penggale kang kurang becik nganti ngumpulna Pandhawa ana ing negara Ngastina. Mula saka iku aku ora trima yen siramu kepingin sowan ana ngarsaning Sinuhun Prabu Sri Nalendra Bathara Kresna langkaungna bangkine Setyaki. Ladala parat suwe mijet kowe ranti anggonku ke patimu Setyaki. Aja kakan umus butekno Putut Bramangkara.